kandange bocah nom-nom. Sing bonang dendi. Sing bonang. Sing demung dendit karo lana. Bialapan lana nyelip. Sirah kaya pecah-pecah. Dirim iso ora kene dung-dung ndang-ndang dedet-dedet karepmu ngono. Walah gas. Yo sirah nggo bal-balan no. Ngarep kene tak kalon-kalonke terus sing sijine joget dipernah-pernahke. Duh-duh tak ngong-ngong-ngong malah duisi. Ya wis bar wis. Aduh. Kaya menclek kabeh sirahku. Aduh. Ora ayune sing enong galih. Momo teguh ngono kira-kira dipisuhi karo sing ndang. Aduh mati ya. Orang gumun. Menungso kalah karo siluman. Aku wujudku siluman kena lara luput pati. Wenang ningali ora wenang ditingali. Katokno Gatotkaca Antarja sapa meneh mau. Katokno ora kena tecandak gietak kendang kowe. Rahayune sing kendang Mas Juno. Umama pujine bualapan ngono. Oke, lapane tanganku. Kudu ngrucut ae. Ilerku korat karit. Oh.
nyatlang ninggalang yon aklar pando muncar Kiai Werkudara. Jarake kowe iki tunggal guru. Terus yen neng satriya wani maju ning naranggana, narabaseng mengsah. Wekasane kaya mangkene iki mau to ajar-ajarane. Mangke riyin nggih Raden. Kula menika estu-estu. Kalian ingkang rama menika tunggal guru, tunggal puruhita. Yen kaya mengkono apa patrape satriya kaya mengkono ki mau kaya kang masku kabeh klendang kuntal pabaratan tanding kelawan patih bajul dumalung njur aku iki satriya aku kuwi kawula aku iki perjurit ngrungkempi bumi wutah ludiraku jebulane kok aku dipenggak Wanoman kok nungko karo aku. Loh, ora percaya kaya anakmu. Ora percaya maneh karo Antasena. Aku iki perjurit po. Nggih. Raden, kula jarwani nggih, Gus. Piye, po? Kula percados. Paduka menika putranipun adhi kula, Werkudara. Jiwa satriya menika sampun tumancep wonten jiwa raga paduka. Kula percados. Tur malih jiwa satriya ingkang sampun tumancep wonten jiwa raga paduka menika raos tanggel jawab ingkang ageng paduka sampun estu-estu kula sampun percados paduka menika sekti mandra guna nanging Gus kula kok nyepelekaken kalian paduka menika mboten kok kula mboten percaya kalian paduka raden menika mboten ning perang ya perang ning nganggo pitungan lho pitungan sing piye umpama aku tanding karo prajurit mung buta-buta ngono aku ora wedi blas aku iki putune dewa aku iki putune iwak no mbahku iki dewane iwak apa kowe butuh iwak nguber aku terus yo iwak tak golekke iwak ora usah mancing aku ning segara tak awe iwak wis moro kabeh nan kuwi aku tahu adus ngene ning segara iwak tak awe rubung aku nyokot iki nyokot iku ning nyokote ora tenanan mung guyon
No. Patok tau tak jatuh sing segoro. Kait nyemplung. Oh iya. Mencuwolot. Neng patok nyokotnya tenanan. Neng aku urau. Apa kaya butuh iwak? Ya iwak apa? Tak turuti. Raden. Kulo percados paduka menika wayahipun jawata. Ning petanganipun mengsai menika sinten? Lah buta to? Nggih. Menika buta ning sanes jamake buta. Lho. Kok ngono wae? Kae buta ning buta siluman nggih Raden. Niku bangsa siluman. Niku ratune Baya. Kidul ten segara kidul niku niku namine Bajul Srani. Senes mengsa paduka. Nek paduka mboten kula nyepelekaken. Senes mengsa paduka. Mangke kula mawon ingkang badhe ngupadi. Jago. Wanaman sik seneng adu pitik to. Pun ngoten to Raden, niki estu lho mun gojek lho. Kula pados jago ingkang teges kangge nandingi Bajul Gemalung saandane. Tak kurap golek jago pitik. Raden, pawaling kula monggo para nem-neman satereng praja dipun bacutaken anggenipun bangun pura kencana. Kula tak lumebet ring dhateng ke Prabon Agung Negari Ngamarta. Kaslak kedisian Bajul Gemalung. Yang ngantos niki mangke lumebet dhateng ke Prabon Agung Negari Ngamarta. Wah. Kula paduka bakal kejalan Raden, monggo simang-simangan. Liwat dalan songo supados enggal pinanggih kelawan ingkang wonten Prabu Muntadewa. Pasmane ku awan lho di dalah anak-anak Pandhawa wis bubar mawut lek kok tak gentek kuntal paparatan wekasan enek munyuk arep golek jago nang ngendi. Tak disi lumebu ke Prabon Agung Negara Ngamarta. Dinuwun Prabu Puntadewa. Aja kaget aku peladah kalawangsa marang sira .
ya padha nandi to. Oh. Padha ndelok Jackson. Astagfirullahaladzim. Zamane modern. Oh, sing etan ke Bagong kok berot bareng lugek ngopo. Walah. Rene kok. Bengawan Solo, Mangga Duk.